Bang. Assalamualaikum lur, iki mari ngene jaire teko, guramene teko lur. Jaire teko, guramene teko. Iki tak kei gurame dhisik sing 20 kilo lur, mbok ana setengah kintal lho pira kabekno ae wis. Ayo, ini bapaknya pira ting bajune. Nol nggih. Oh. Nol. Loro. Loro banyu. Ayo. 35 pek kok banyune pek. Delok ngono iki mbek kiduk. Kakean ya. Dagang. Ya, 30. Oke, kilo. Bismillahirrahmanirrahim. Kolor, khawatir, tak gini, tak gede-gede. Super banget. Jawa rasa biar urip kok. Kenapa itu? Bonus. Ada Sekarang itu super. bisa sih timbangan nah cukup Pak. Bisa. Hah? Kok iki longgar iki? Bisa. Mana kayak gitu? Oh iya, ayo. Longgar itu sih. Pas 51, 30 berarti selikur ya. Waras telur. Ini telur kita udah satu. Banyunya apik lur. Kurang nak kilo setengah lur. Itu bonus lur yang bonus. Kita kena bangkoko nih. Ini kau jadi. Oh. Apa jam piro jare ini kak ya? Tak tambahi gurame lur, akeh sing teko. Cepet oleh, wis tiket suwidae wae diakeh wis. Wis. Selikur mah ya banyune 30 ya. Iya. Ayo, Ini kurma ya? iya gitu. Kurangannya di nila. Jarangane mari ki nila lur. Kalau
Nah, lor nggih. 45 Berarti 15. ayo 30. 15 ah. Iki 15 karo 21 berarti 36. Ya, ya nilai kok mari kalau iki guramene 36 kilo. Sing bagian itu ape untune loro lur. Gaji Kok cerita akeh sing protes. ya ngono. Ayo. Oh, wis ana Pak Digondrong. Gon iki. Heeh. Ade gondrong tenang ae lur, gak ngarang gelek lapak lur, aja kuwatir. Santai ae bawa dhewe. Wis kekno kucing-kucing iku. Iya. Kurangane kayak ini lah. Kurangane kok nilai lur, sik Pak De, sik. Mari ki nilai teko lur ya, mari ki nilai teko. Guramene ya teko iku takon gawe tanjaran iku. Nah, sampean kok gawa mete Pak kok. Mari ki tak gawa tak kei iku lur ya, tak kei nilai wis perjalanan guramene iku mang totale 36 kilo lur. 45 karo 51 Pak kok ya? Karo 51 dijukuk banyu swidak. Dijukuk banyu swidak lur. Lho, mari ki nilai teko. Guramene ya teko. Nilai teko, guramene teko lur ya. Guramene teko, nilai teko. Jadi monggo menisuk untuk dibudali nek jadwalku nilai sik. Iya. Iya wes gua. Pinggirna kok. Nah, lur, iki masang tanjaran kayak gurame lur ya. Kayak edisi minggu ya mau sepilane wis tak sepilno. Guramene gede lur, gawe minggu 2 kintal tetep edisi minggu rutinan 2 kintal 100.000 total hadiah 1.500.000-an lur. Nah, monggo untuk minggu kalau nggak ada kesibukan nggih monggo diramaikan biar camat iso kulaan iwak maneh lur. Niki talep nanggone Barokah Cemandi ya bina insani padha ae lur. Engko karek bagino ngene lho lur. Ati iki iwak iki saiki totale 45 karo 51 dijukuk swidak berarti 36 kilo. Padahal nanggone brosurku mek 20 kilo. Iki totale 36 kilo ya Pak, 36 kilo ya? 20 karo selikur karo 15 ya 36. Pun lur ya engko mari iki iwake wis perjalanan lur, sak nilai sak guramene padha teko. Ko Falco kon jarene minggu wingi rono kok gak ketok ko. Mosok rek padha karo Andi Supeli. Iso komen tok Andi Supeli yang ngono gak teko. Ayo belajar guramian ko. Biasa awakmu no kolam-kolam liya njukuk gurame ngono adek mekitik gak tombro gak budal. Biasa yo pancing oleh gurame digawa, oleh sepat ya digawa adek mekedel ko. Ayo Falco kami undang untuk Falco di kolam pancing Bina Insani. Zindu Maulana. Zindu awakmu gorong daftar ya digawe edisi tanggal 15 ya. Monyenyo Muhammad Prayono, Evan Andayani, Falco, De Falco, Alvin Chandra, Raden Joko. Mari ki guramene teko lur sindo 2 kintal, terus nilai juga datang untuk nilai 80 kiloan lur. Pun ngoten mawon magrib lur nggih. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.